Dino iki aku arep masak ayam kecap. Halo bestiku semuanya, selamat siang bes. Wingi iki aku tuku ayam, tukang tak tukok ning freezer dhisik besti. Lagi aku kepikiran pengen gawe ayam kecap, soalnya anakku ki seneng banget karo ayam kecap bes. Iki ayamnya tak basi nganter resik ngono kuwi. Lagi kan mergone kakean yo bes, dadine iki sebagian tak simpen meneh ning freezer, mungkin sesuk iso digawe ayam tepung atau apa, engko dipikir keri lah. Terus iki sisane iki beberapa potong arep tak godhog. Lah iki engko sing arep tak gawe ayam kecap bes. Bumbune iki ana brambang, bawang, miri, jahe karo kunir kita ulek sik besti. Asline iki ya rada rekoso bes, tapi ya piye neh aku ora duwe chopper soalnya. Lagi aku duwe turahan tahu arep tak goreng kok tak campurke besti. Oke besti, sambil menunggu tahunya matang, iki aku arep ngiris-ngiris daun bawang ini iki lagi tak bagi loro, engko sing siji ame tak gong sawur bumbu, sing siji tak gawe taburan nak wis arep mateng. Tahu sudah matang besti dan wis tak entas. Lanjut iki aku arep gongso bumbu. Sadurunge iki sebagian daun bawang mau tak goreng sik besti, baru bumbune sing halus mau tak lebokke, terus tak tambahi laos, serai, daun jeruk karo daun salam. Sambil diaduk-aduk besti, terus tak tambahi ketumbar bubuk karo lada bubuk. Pokoknya iki diaduk-aduk terus bes sampai bener-bener tanek. Lah nek wis tanek baru ayamnya iki dilebokno. Bar kuwi nek ayame wis masuk ning bumbu, ki terus tak tambahi banyu kira-kira ya kok 3 gelas ngene iki besti. Aja lali tahune mau dilebokke sisan besti. Lah terus ki arep tak bumbuni bes. Yo bumbune seperti biasa. Garam, micin, royco. Lah iki tak tambahi gula merah karo tak tambahi kecap besti. Jenenge ayam kecap ya mesti ditambah kecap kan. Iki kok dimasak sampai airnya menyusut dan bumbunya meresap bes. Lah iki sadurunge tak incipi sik besti, jebul kurang asin, dadi niki tak tambahi garam sithik meneh, terus tak incipi meneh, alhamdulillah wis pas. Iki nek banyune wis rada kalong ngene iki daun-daun sing mau tak lebokke iki arep tak jepuki sik besti. Bar kuwi sisa daun bawangmu tak lebokke, terus tak tambahi rawit gelondongan ngene iki besti. Iki dimasak sediluk meneh sampai rawite mau layu. Lah iki nek wis mateng penampakane ngene iki besti. Iki mangane karo sego anget-anget terus ditambahi kerupuk, wis mantap.